saking Namastu Purnama Sidhan Namastu silan merinjang jagat karama sirah tondo kami sisaning bisono sono sinawung langen wilopo saestu maksil stantun lampahing buta jinantur tutur kadulo tulo mrelap yen larati winursita mumpung prameng niskara karana dia tumiyeng jaman purwa winsuta trahingkang dinamatama pinardi tameng lelata mangke tekap wasananing guvita tanpa renggeng pralambang matumpa-tumpa manggeng panggugung sang merwengkata arge negari pundita ingkang punaweng carita samangke ingkang kaeka adi Dasamurma eka marang sawiji adi linuwih Dasa 10 Purwa wiwitan adi garba punika datang wonten kanthi negari Ngastina negari ingkang panjang tunjuk pasir wukir gemah riwah loh jinawi basa panjang marang adawa punjung iku luhur basa pasir ngarepake samudra wukir ngungkurake gunung agemah sapa riwah basa gemah kathah jalma kakang datang kendhat elur tan ana bedhote basa ripah kathah jalma ingkang agriya aning negari pratandha eca manahe kawula alim tepung sapi ayam datang wonten ingkang kinandhakan teka aglar mungguing pamunan basa jinawi loh toya tumumpang tulus kang sarwa tinandur jinawi murah kang sarwa tinebas saking harjaning negari Duracara sirna anjring saking wilalating Narendra boten wonten panjenenganing Narendra ingkang jagat pramudita ingkang kasongening kuwasa ingkang kagebeng ing wara ingkang kawonten ing samudra laya ingkang kasenengan Sang Hyang Candra ingkang kamadhangan Sang Hyang Surya datang pojo nirkat diwang agung Ngastina luhur kami sesanira pranata wong agung Ngastina punika adil Paramarta tansah mulih balunging Brahma dara bobol pintu ing sabetika upaya dasih utama lampung bali lunjah Prabu ngapura lepating wadya anggung titi pariksa pinter panggreh utama panjenenganing Narendra kinajeng sesamining ratu terus padhang tingali atebih kumarane tinawatara ing panambuka kasusra kajana priya yang ratu pinunjul agekantang sineta dasa namanira Sri Panarpati Ngastina punika dasa 10 Sri Ratu Narpati wus ngastani pranyata wong agung Ngastina punika wirani den punjeni sedane den tatahaken ajejul Sang Prabu Duryudana ya Prabu Jogapitana ya Prabu Purupati ya Prabu Drestaputra ya Prabu Gedariputra
yo santri mamangsa Kocapo sapunika Sri Narendra Lagyo kemengan Bodro Irawan Bodro Rembulan Irawan Mendung Aram Remeng Trio Katongan Binawur Sang Hyang Wiseso Kabekas Kawas Padaring Cipto Wis Laguning Bangsa Rifah Yiko Tondo Pawayanging Jawoto Seruliput Kambiataning Rujit Tadya Munggung Lumembak Marang Purbaning Sang Hyang Antoyo Kocapo ingkang suwaning pagelaran inggih punika Sang Rekyolopati Haryo Sempuni ingkang pilganing Poso Jenar Narwati Karno ing awungga duwin Pandhita Durna ing Samalima kasambet para Sata Kurawa para wadya ingkang sumewata pangangger makaler dumugi ing panurangan mangilen dumugi ing wakilan mangetan dumugi ing monggangan saking kene wadya ingkang anangkil kadya andoyong-doyong pacak suci kaiman amblabar lir samudra tanpa tepi pangadipaning warna ingkang saking Saloka Kencana lan Susatya sarta pating karenyet pating palancur angebagi ing panggilan yen sinawang saking Mandrawa lir pindah wana karembun mangsa Kocapo ngagung Ngastina wis miyos Siliwaka tirangkiling siki dinggil Binaturata lenggah gambar Kencana Lemek kasur bambut Pramadani sinebaran jebat kasturi dinanda wida manganggar arum kinayap sanggaring ampilan lan temban cedi jajaran ingkang medal rumiyin prajurit ingkang caos hormat tambur slomprek munyo gumerah senjata ageng munyo rambah kaping 3 solah gawe para prajurit ingkang anangkil kadya gambah den interi kanca ndodok kanca ndodok kanca maju kanca maju kanca jajari sak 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 cloro jlegur Sri Tinun ing pasewakan busana maneka warna Sepak puspiteng udyana miang pancreng sarwarama renggeng maneh Narawata
Obro Prabanyo sumirat kenyaring ngejoli waran lerki laju siring kade wimbo kekondo bre minggeng kantiuping maruto manto sabaran mangambar kongas lang-lang katining kang awan sapa-sapa nikeng astina samantara tekap tegal guru naryo yo kresna laguku sireng Prabu Rama miangkan wacanaka lur narata kapan yo tekalwi luri milu karya sang abu pati sang abu pati Aman Arya Suman Nabi Muyotati Kukupeng Manah Pekaniro Maniro Biji Mangarso Paman Arya Seguni Kaulan nuwun Gerana Prabu saklangkung kumejot kumitra caruk mares dupi ingkang bapa nampi dawuh timbalanipun anak Prabu ingkang tansah rumentah pramila sumangga nggih mbok bilih wonten perkawis ingkang kedah pun penggalih kaliyan ingkang bapa pun bapa samekta kawula nuwun Gerana Prabu paman Bagenira prayoga lenggah rumiyin
kita ing Sokolunga sarawuh paduka kahaturaken pambagya para krama Bobo. Blegut monyor-monyor katingal mantrana Prabu Wiji piswanipun ingkang bapa ing Sakalima menapa anak Prabu badhe ngersakaken ilmu ingkang bapa Adijaya Kawijayan kadipdayan Semar Mesem nggih wonten ajeng sing pripun meseme merot ngiwan napa merot nengen kanuragan ingkang tinatah mendhat jinara menter nggih anak Prabu kantun mestani kemawon nggih monggo Oke, Bobo prayogi punika paduka wara tinaken dumateng para wadya bala ing Astina ingkang supados saya sentosa adipting negari Astina. Kula nonton inggih anak Prabu kula nonton Magota Paman Arya Suman amprih Kantang Kurawa unggul jurite ing tembe perang Bratayuda Jaya Pinangun kudu golek cara piye bisane ngurangi kekuwataning Pandhawa nanging wis makaping-kaping anggone Kurawa maeka amprih sirnanipun Pandhawa teka malah kosok balene Pandhawa ora sirna malah saya ngrembaka punika ingkang tansah anjalaring mambenging manah manira leng-leng ramyang ingkang driya lirian candra kathah wangan sumuk ing tias katuritan limut kabyatane rujit rem-reming driya manawu kegunge yang wisesa saking pemanggih kula Pandhawa ngrembaka menika ingkang jalari wonten kalih perkawis setunggal mbok menawi Kadang Sentana ing Astina wonten ingkang lampah mangrotingal liripun ing lahir tumut Kurawa nanging batinipun tumut Pandhawa kaping kalih ing atasipun Pandhawa kalih Kurawa punika tunggal guru kenging menapa bedane kok jomplang kathah sanget upami tiyang kuliah nika kok IPK-ne niku bedane kathah sanget ngoten lho lah menika Pandhawa sekti mandra guna lah kosok wangsule kok Kurawa niku malah ingah-ingih ing klengah-klengeh
menapa boten nami guru ingkang ban cindhe ban silat dan mekaten. Mangke to dicuni. Yang ngendika menika Mbak, tutuknya itu ditata. Wong guru niku mboten mung gumantung kali gurune. Tiwas gurune niku ngecipris. Tiwas gurune niku pun semangat anggone mulang nek sing dimulang niku mboten tau makan sekolah. Malah daudun ning perapatan wedangan. Niku sing salah terus sinten nek ngoten niku. Napa guru niku kudu turun dalan ngiring bocah-bocah kan sekolah lagi mboten ta. Lah menika sepindah malih gumantung panggulawenahe murid mangaten. Dene kang baget tumrap kula kados pundi reka daya supados Kurawa saged unggul perang Bratayuda jaya pinangun. Inggih menawi pamanggih pun paman kapasrahaken dhateng Kakang Durna Kewala. Bapa Durna samangke kados pundi pamanggihipun Bapa? Wauta Dereng Purna Denira imbal pangandikan kasarupraptaning Raden Bratasena. Ya ana daya. Yai Bratasena Bagya Sapraptanira ana negara Ngastina. Yai Kakang Durmidana iya mantu pamujimu orang mongyo alangan sawiji opo. Lele anakku Ger Bratasena bocah jarak
ketibang saka kaduan tak kira nek amin je iki mau awake gedhe dhuwur tekan kene ngebak-ngebaki nggon wah nganti gidho aku arep lingguh ngendi lu ngarepan saka pamujimu turna bapakku Raharjo bektiku katur Raden Bratasena sami Raharjo sapraptanipun Raden itu pamujine Paman Haryo Sengkuni Raharjo kalis ing Sambikala Paman Yayi Bratasena Praptamu ning Astina apa diutus Yayi Samyaji apa saka kersa Priyangga wah nganti kesel aku wah Duryodana kakangku iki sejatine ora ana sambung rapete lawan kakang Duryodana nanging aku nedya ketemu marang Durna guruku menawa Duryodana kakangku maringke aku bakal wawan sabda lawan Durna guruku Yayi Sena kaya tan prabeta Ngastina lawan Sakalima samengko tak dilani wawan sabda lawan Bapa Durna Duryodana kakangku banget ing panarimaku Bapa Durna sumangga Bapa katampiyo swanipun Yayi Sena Bapa inggih dateng sendika nggih Bratasena nah Sena ana wigati apa Bratasena ngadep ngersani pun bapa keraya-raya tekan kene nggih ana apa waleh opo tan rewangi sowan ngersani Durna guruku awit anggonku kepengin meratitesake sangkan paraning dumadi tekan ngendi mau ora ana pandhita sing bisa medharake aji sastra Jendra Hayuningrat kejaba mung Durna guruku lele mangko dhisik ya le sumur bayang ya aji sastra Jendra Hayuningrat bekasan bisa ngetmani jagat mula kuwi nggih anggone medhar kudu papagan catur netra ora ana kene papane kudu les ning omah ya ya mula dina iki baliya ing Sakalima dhisik disi ilakuku ingkang wigati nampa bab medhare aji ngono ya Nger Bratasena Durna bapakku aku jaluk pamit
Kados pundi Babaturna Dene Yai Senopati kaparingan aji sastra Jendra menika kados pundi Dene sastra Jendra hayuning menika ilmu ingkang boten bae-bae menapa samangke boten malah nambahi kegiataning Pandhawa mangke to sinuwun punika namung mujudaken satunggiling pangrekadaya pancen malah kaleresan timbule Bratasena menika wau ing samangke wonten ing Saka Lima saged dados jalaran ambruning Pandhawa jer sejatosipun ingkang bapa sampun darbe pangrekadaya menawi Bratasena pikantuk ilmu saking paraning dumadi aji sastra Jendra Hayuningrat menika kedah nglunasi pitukane inggih menika ngubadi kayu gong susuing angin kang dumunung wonten ing alas Tibrasara ya Gunung Candramuka lajeng sambung rapatipun kados pundi Babaturna sinten ing samangke ingkang boten ngertos bilih ing ukir Candramuka bebasan Jarma mara keplayu wingit kepati-pati labet ing mriku wonten denawa kalih ingkang karem mangsa daginging manungsa mila saking menika Bratasena temtu pejah kabadha dening yaksa kala mekaten nggih menawi mekaten lega manakula yen to kados mekaten lajeng kados pundi pangrekadaya salajengipun mangsa Brama Babaturna samangke paduka utusan andhawuhaken wadyabala kinten anganginaning pawarta dhateng saipun Bratasena nggih apa paman Arya enggal dawuhna marang wadyabala isi lakuning Bratasena dene pangreka patine Bratasena terpasrahke paman Arya kula nuwun inggih ngestakaken dawuh anak Prabu kaya wis ora ana kawuh meneh Dimas Kartomarmo bubarke tempur Rasipo ingsun kundur agadaton inggih ngestakaken dawuh wajib wauta Srimata Engastina sak sampunipun dawuhaken timbalan nganggoni sabda Pandhita Ratu ngendika sepisan rampung lir mangsi tumaming delancang tan kena lumebet la ing kriku karsa kundur hangadaton tegak saking palenggan gampar jlok kadya candraning kagok Semarang Nah,